nampa lakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tanpa koni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ati durung lilo kowe nyating wong liya apa iki kasunyatan sing tak apa aku sing duwe nanging abot tak lakone apa kasunyatane tresno sumanding wong liya bakar ono ning ati nake kudu aku sing duwe wis cukup lino timbang atimu loro rasa tresno bisa dipaksa atiku percaya pasti bisa nilai aku sumanding aku bisa Oke, satu teman lagu bareng Mas Alex sudah. Tambah lagi Kak Mas lagi, monggo.